Jaranan gundul. Ya ana adalah kantong ajaib. Yo. Ae. Yo. Kene korsine disisene dhisik. Heyo iya iya. Iyo iya iya. Oke, tetes jampi depan saya Pak Bambang, monggo. Bapak buat Masya Allah matur sembah nuwun hati-hati di jalan. Selamat bertemu kembali tanpa bentak, tanpa kuasa.
iya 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 Masya Allah, matur sembah nuwun nggih Bapak Bambang sampun kersa bergabung jen. Luar biasa. Dier pokoknya Pak. Alhamdulillah matur sembah nuwun sampun paring rezeki nggih. Kali MS Budaya sak grup. Bapak Haji Sutrisno matur sembah nuwun sekalian Ibu. Ya ampun. Barakallah matur sembah nuwun. Ki lho Mas sampean yo oleh lho. Astagfirullah. Alhamdulillah matur nuwun Pak Bambang. Matur sembah nuwun Bapak Bambang kali Ibu Bambang nggih. Ngapunten, mboten dikabehne to niku. Le Mas. Wong yo takon mosok ora oleh takone lho. Oke, oh ya minta foto.